wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati para konco-konco guru dari Jabar Sodik, yang saya hormati para pengurus lembaga Nasrul Ulum, yang saya hormati para wali santri, para bapak, para ibu, yang saya hormati anak-anakku sekalian yang berbahagia. Awalan monggo kita sareng-sareng nambah syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala dening punapa kula sok panjenengan ing sonten menika tasih pinaringan sehat wal afiat. Amin. Mugi kati perkumpulan kula sok panjenengan sami ing sonten menika dipun estu-estu sadat amalan ingkang saleh dados slametaken kula sok panjenengan sedaya wonten donya langkung-langkung wonten akhirat. Amin. Allahumma kabing kalipun salawat salam kita untuk dumateng jenengan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dugi kita sedaya angsal pertolongannya. Kula saha panjenengan sedaya sak pitung turun angsal pertolongannya fid dunya wal akhirah. Amin. Allahumma para rawuh rahimakumullah. Alhamdulillah ing sonten menika kula sahabat jenengan ngurmat derek hormat kelahiranipun Kanjeng Nabi. Ngopo kok Kanjeng Nabi niku sing dihormat kelahirane kok mboten padha? Biasane lek tiyang kados kula sanjenengan para leluhure sing dikholi niku lak sedane nggih. Nek Kanjeng Nabi niku sing diiling-iling kelahirane. Karena apa? Kanjeng Nabi niku sakjane nggih tiyang biasa wong jang arep. Saking piyambake niku memang tercipta dari nur Allah. Jadi ngeten iki sing dihormati dengan kelahirane perkara ning ngeten. Kok umpama Kanjeng Nabi niku mboten dilahirne Gusti Allah mboten nyiptakne bumi, langit, swarga, neraka. Niku mboten nyiptakne Gusti Allah. Saking perkara wontene makhluk ingkang sae, dadi Gusti Allah nggih nyiptakne sembarang kalire. Mulane sing dihormati kelahirane. Pada zaman rumiyin, zaman jahiliyah. Nah, iki sedikit cerita nggih. Zaman jahiliyah ku sak dereng kelahirane Kanjeng Nabi. Niku nggih nyun sewu. Sak dereng Kanjeng Nabi lahir niku tiang setri rumiyin. Sewu nggih, sewu niki. Tiang setri rumiyin niku begitu datang bulan niku kan tilentang kadang unta. Niku jaman biyen. Mane Kanjeng Nabi niku dilahirne kanggo nata akhlak-akhlake manungsa. Nemen riyen. Bahkan di situ saking nemene lek di anak wedok dipateni. Ana lanang kok wedok pateni. Dadi dene ajine wong wedok biyen. Jadi memang rusak zaman. Tapi alhamdulillah semenjak lahir Kanjeng Nabi diutus dengan kenabian menata akhlake manungsa. Jadi kabeh akhire yo api ngomate nenek tatanan hidup. Kanjeng Nabi niku podo-podo menungso tapi mboten podo karo awake dhewe. Nah nggih. Nah Kanjeng Nabi niku wong sabar, sabare wong. Wong loman, lomane wong. Awake dhewe mung nyunto.
sabar ku mau nyuntuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku pada saat budal teng masjid, pada saat ibadah niku disok kletong menengan Kanjeng Nabi. Gitu. Nah, awake dhewe dicelatu tangga, awas kok ya. Nggih, nambaten. Nggih. Mangan kok lek Pak nesu, aku kepengin nyuruh Kanjeng Nabi. Nah, nggih ta. Umpama ibu-ibu karo bapake dinesani, aku sabar nyuruh Kanjeng Nabi ya. Bisa, Bu? Alah paling ibu-ibu yo maneh. Tapi ya boten ya, boten. Mau cari ibu, ya wong aku sih pener kok. Cari bapak ya aku sih pener. Akhir pener-peneran pener kabeh. Akhir dadi rame malih pagi. Malih podo peneri. Alhamdulillah, awake dhewe sore menika, yo derek-derek hormat. Saking bungae, saking bungae, derek-derek hormat, dan iki manek jajan gantungan. Biasanya menenten itu malenten. Jadi engko niki prakteke setelah acara podo berebut. Enggak betul apa, berebut ini kondor ini senangnya lahir Kanjeng Nabi ya. Enggak lah, betul apa ini masih ibu-ibu ya, melok-melok nyendal. Tondo senengi kelahiran Kanjeng Nabi. Monggo zaman Zahiyah pun kados ngoten, saiki kan karek senenge ayo dihormati dengan hormat yang gembira. Terus napa nggih? Hormat kelahiran Kanjeng Nabi niku yo sakjane niku sik luwih kathah lepas anake utawa putune ulang tahun. Lah kamangka awake dhewe niki cara manfaate ndak sepira. Nggih mboten. Paling monggo kamane cara napa nggih? Mboten kathah. Tapi lek manfaate Kanjeng Nabi kan sak donya. Bukan dunia tok, bahkan swarga neraka niku entene perkara enten Kanjeng Nabi. Ayo secara menghormat yo wong pancene panutane awake dhewe yo sak mampune ning yo ngopo nggih? Terus pengaosan niku yo lek sambel goreng iki yo mbok yo aja telo ngono barang niku. Boyo kentang, itu tadi kon munda. Nah, biasa telo kon kentang. Jadi bedan kan yang titik dah. Gogo ganti suasana sing kados makaten dalam suasana COVID-19, suasana corona. Mugo-mugo awake dhewe ganti hormat teng Kanjeng Nabi. Muga-muga kula sedaya panjenengan sedaya dipunbebaken saking balak bilaipun Allah saka penyakit menular. Muga-muga dislametni. Muga-muga panjenengan selamat nggih. Masya prika-prika corona-corona muga-muga awake dhewe paringane selamat. Amin Allahumma. Amin. Jadi namun seketik tambahane niku wau terus nanti acarane mulutan ayo ditoto nanti jasanya putri. Oh ibu monggo dipun toto tengah ibu-ibu guru teng ngajur ngarep iki ibu guru ayo anak-anak ditata duduknya. Guru lek ngendal jajan nanti komando Pak Kori ya. Kita tahu jurunya. Bu, ini bu guru. Ustazah masuk ke sini. Ini Nika masuk sini. Nika masuk sini.
Dani sing buku kan. Apa dene nanti to, Pak? Endi? Nek apa enak enak. Bor buta mboten bebas. Minta jajan tapi pas ora to. Mas, sampean pindah ngene aku kene lho. Kene lho. Anu kamar itu, lah, kosong ya. Masih kau hantar terus. Hah? Wah, tuan tuan, tak beda. Papan loro-loro ni, loro-loro jajan. Contoh dua-dua. Pasti lagi dibuka itu. Ini ada yang isap, porsi dibuka itu. Dukun-dukun pasti kalian orang ada yang isap. Di Jepun mah pasti kalian itu kalian dari siksa saya. Tentang-tentang dari dunia. Allahumma salli ala
أقدم ثم به تألم الله في الحشر شافعنا محمد منجي الخلائق من جهنم الله سيدنا محمد أم القرى بلد معظم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم مدفن سيدنا محمد طيب القرى بلد مفخم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم أهي الدجى زمنا محمد هل تشتكت قدم مورم اللهم لما على وجنا محمد مولاه سلمه وكلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ندعوك أحمد يا محمد يا سيد الرسل المقدم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة لنا ننعم اللهم صل محمد لو كنا نرتقب المحرم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم من جاء وملجأنا محمد يوم الهوان به تحشم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم النور جاء به محمد والحق بين إن تكلم الله على السماء سما محمد جبريل قال له تقدم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم والجند حين غزا محمد منه الملائكة تصور اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم والدين أظهره محمد والكفر أبطله فهدم الله أحمر سيدنا محمد سنت
wa
Allahum man illa farrajta wa la maridan illa shafaita wa la daynan ya Allah ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat wa ya muhill al mushkilat illa adaita wa la daynan ya Allah ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat wa ya muhill al mushkilat illa adaita wa la daynan ya Allah ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat wa ya muhill al mushkilat illa antaita wa la ghaiba illa radatta wa la sa'ila illa ajabta wa la tifnan ya Allah ya Rabb awalatan illa rabbaytahu wa aslahtah wa la tiflan ya Allah ya Rabb awalatan illa rabbaytahu wa aslahtah wa la tiflan ya Allah ya Rabb awalatan illa rabbaytahu wa aslahtah wa la hajatan min hawa'i.